Sesuk aja. Makane aja numpak apa to? Masalahe numpak bis restu bareng lho. Lah iya. Kok iso numpak truk barang ki mulo nyapo. Aku numpak sinar mandiri. Ora ase akhire masuk angin, Mas. Ora ngono parah. Nyapo kok nyanyi kok wau. Ciri kasih raja. Ciri kasih raja iku Nyapa kok? ya iya. Ki gak pas muta to, Mas. Ora ya? Bisa ora? Oke. Ditekan. Rata-rata ngeten, rata ngeten. Tekanane. Nek Tekan lagi. Tekan lagi. Gas. Tidak gas. Ora enek toilet terdekat to, Mas. Kon tekan tok. Ayo. Wah.